untuk maca Quran, ning Quran ora berkahi, ning Quran ora manfaat marang awake dhewe, bahkan Quran malah nglaknati marang wong sing maca. Alasane nopo? Alasane karena maca ning Quran ora bingel moni. Dari ini wong sepo-sepo akhire timbang kue maca Quran kok salah, timbang kue maca Quran kok apa ini ora bener, malah laknati nang awake dhewe, dosane awake dhewe. Apik ora usah maca Quran, maca berjanji wae, maca manakib wae. Sebab nopo maca berjanji ane apik salah, sing dhewe diwaca cendek, sing cendek diwaca dhewe macane ora bener, ora dosa. Maca manakib apik mbok waca salah, apik mbok waca laken, apik mbok waca sing dhewe dadi pendek, sing pendek dadi dhewe, serak sampai merubah maknane, sampai laken umpamane ora dosa. Karena manakib, karena al berjanji, karena maulid itu bukan Al-Qur'an. Tapi yo ngerti yo, bacaan sing kok ganjaran menurut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dikuli harfin ganjaran, saben-saben sak huruf sing diwaca iku untuk ganjaran. Apa meneh pirang-pirang huruf, apa meneh ratusan huruf, ratusan ayat yang dibaca sing kok ganjaran iku ora liya yo mung Al-Qur'an. Secara harfiah, secara langsung ape maca manake, ape maca berjanji, macane ora kok ganjaran. Ka melu kakak. Apa keterbangan kakak? Oleh karena itu Bapak Ibu sederek sedoyo ingkang pinunya, dari prinsip wong tuwa-tuwa iki ya, dari prinsip wong tuwa-tuwa niku ngati-atine ikhtiyate kowe kena maca Al-Qur'an, kuncine ngono ning kudu dingelmoni sing apik. Sebab napa wong salat iku yo butuh Al-Qur'an. Nggih mboten? Nggih mboten?